Ayo monggo diteruske iki mau podang kuning sing nyuwun. Ah, saiki gubuk asmara. Ya. Gubuk asmara biasane Mbak Ika. Diganti sekno. Ya. Sapa? Bagor Brand. Ya. Ayo Tin. Ayo gedene cangkeme wis mecucu wae. Sinden nek maju kok tanpa nganggo ulat apik lho. Iya, wis ben ya. Oh. Ayo wangun nek dadi Bagor Brand. Nggih, niki Bagore ajeng nyanyi nggih. Ya rasa lara ati ngono kok lara ati lho. Gojek ki ora kena lara ati ya. Ya kan mami gak dikei Bagor Brand terus lho. Kaya apa ta wujude kaya ngapa? Ayo meng wujud Bagor kae. Isine pakan sapi, pakan kirek, Bagor Brand. Aku wadah pakan. Heeh. Piye? Setuju ora? Teneh kaya do madai kabeh nek aku wadah pakan ya. Ayo meng kari mblerek sithik terus koro-koro. Jenengan mau ketake ngene dhuwit Mas Fajar ya? Lah wong aku ki wong blobo-lumo kok, Tin. Aku sosial iki gedhe. Iya. Tenane paling ming njukuk kon saweran mau to. Matamu weruh ra iki lho. Apa ta? Isih bukaan tas. Lah sing saweran endi? Ha iki. Iki endi? Iki iki lho. Lho kae banget lho. Ora nganggo dit mau ta? Tuh adake cah tipis. Iya ya. Kok pas nek nganti radinei padake cah tipis ya tak udal-udal. Maksudnya piye? Ya kok nek aku nyanyi kudu kei. Ah sing ngakon kei sapa? Aku. Kowe nang kene iki nyambut gawe apa ngemis? Ya nyambut gawe ya. Ha, nyambut gawe sing entuk amplop kok dadak akei. Ya wis jatahe sapa? Kowe nek ngono kuwi gawe kemerene penabuh lho. Penabuh ana sing nasani lho. Sinden ki pendapatane lho kae lho. Tatin kae anggere nyanyi ana sawer 200 jaluk 200. Engko plus amplop pira. Iku kae ndo meri. Lah aku tok sare tak bagi lho. Bagi sapa? Bagi kene. Sinden dibagi apa? Prastiwi gedhek kae. Wani kok kowe karo Prastiwi? Mamah mentah kowe. Tak bagi karo kene lah, aku entuk 100 tak keke kene selawe ngono kuwi. Kowe selawe kok sak rombongan kok tok naik selawe ora. Iya. Wong cethile ketok mula ya kok Bagor Brand ngene. Ya ora lah. Ya wis iki ana engko tak paringi aja kuwatir. Pira? Wis sakarepku kok. 20 menge. Ayo ben ya tergantung apik elek-elek nyanyi kok. Iya, gubuk asmara. Biasane kowe lak basa gerajakan, saiki coba gubuk asmara. Lagune Ika tok nyanyekke. Ya, dadi ora patok bangkrong gubuk asmara ki kudu Ika terus ora. Ane nek gubuk asmara kok sik nggoni semono iki nek ora saka cor-coran wis ora. Ora saka cor-coran ambruk ya. Iya, lagi cengok kene Mas Grobak. Dadak benakke sik. Kesuwen nek benake sik. Iya. Gawe gubuk asmara. Ya, nek apik tenan ya 150. Rapate apik ya. Aku apik ora apik mesti ming 20. Ora wis ya iki 20 iki keke wondo wae nyontonya. Nggo tuku tisu basah. Lah kok nggo apa? Nggo raup. Raup ya tetep ireng kowe. Iya, iya wis kae. Sing 20 wis ra ono. Paling sithik 50 iki. Ya. Lumayan 50. Ayo. Nggih bawa mboten? Nganggo komplit kok ya. Senengane nganggo. Ya nek komplit 200. Mbok akon Prastiwi wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya. Ibu iki meng mantuk-mantuk wae rasa wedi karo kae iki. Apa? Apa 200. Ora. Nggo apa Prastiwi swidak iki biyen tekan saiki ming swidak kok. Mundhak ra Pras? Ora. Tetep swidak. Swidak nek ora payu ndun kene ya, Bu. Iya. Nyingkar nyingkur wiwitane wiwitane
200 ning niroke cengkokku lho. Sing endi? Ayo ki engko. Lingsir yen. Lingsem piye? Apa? Lingsem. Lingsem. Lingsem apa? Lingsem yen ke mutan. Ngono kuwi napase ora pedhot 200. Waduh, aku napasnya cekak Ayo, ora urusan aku pokoke gerene. Lingsem yen kemutan. Dipedhot sithik ra apa ya? Ora, pedhot sithik kagol kaya. Aku ra iso nek dawa-dawa. Amah. Sithik to. Gah. Sithik. Emah kok ku senengane kok meksa to. Lah ya aku ora tekan nek sakmono. Tekan wae kok. Wah, lho. Ya padha muni tekan wae. Lingsem yen ke mutan. Salah. Lingsem yen ke mutan. Iki nganggo mandek lho. Aku sik mandek ora apa-apa. Lah piye? Aku uri. Kowe nek kowe aja mandek nek aku mandek ora apa-apa, ambil napas e. Ya aku ora entuk ambil. Woi, kurang ajar to nyeluk dalang kok. Lah ora bukan dong ramu kok tinggal mengo. Ayo ben ya ora apa-apa. Aku sok tak tinggal mandek, sok tak tinggal mengo barang. Piye rasa baleni? Ora, aku nganggo mandek ning kok. Butuh 200 ora. Ya butuh. Lumayan lho bangane keruk wedi. Aku gah keruk wedi gah. Ayo, kok keruk wedi. Lah aku sadurunge tak disinen tak keruk wedi kali Praga kae. Oh. Karo sing lanang. Sing nyemplung sing wedok. Oh. Malah tatin sing nyemplung, tatin sing lanang ning dhuwur nampani kae kronjote kae. Sok. Terus dhek nengah meneh kerubyuk. Kayak yuyu kakak. Ombake dadi gedhe banget ya awake semono to. Kerubyuk. Terus nyilem blupuk. Sedelo kae munggah wis nggo wedi nang sirahne gluwa. Aku ndelok saka jembatan kowe ngopo, Din? Ajeng gawe kamar e, Pak. Mesake gawe kamare kok mbok sambat aku tak tukokke pirang rit ngono kok. Krobyo. Ha mbok bojomu sing nyemplung. Ampun, mengke ndak ilang. Kok ilang? Dikom suwe banget. Apa iki? Iya. Nek bojone nyilem iso bablas, nek tatin rak tanpa iso kesilem. Lho nyilem mung ngrekoso ae. Anggere kemambang meneh. Anggere nyilem kemambang meneh. Aku ya muni sudeten. Iki bahasa apa ta? Ora apa-apa. Hah? Lingsem. Bahasa apa? Yen kemutan. Iya. Yo nandi. Nembang. Sida kuwi mau. Ayo. Gah. Iki lho tak cepake. Moh, gah. Ning rasane kok ndak malah tekan dinding kok ayo maju ya. Pak, pundi, Pak? Ngene wis entek aku njukuk tas. Ayo aku lek ora sugih-sugih ngono kuwi. Sing kurang sugih piye? Mayang bola-bali kok wis ora iso tuku apa-apa jan. Ning iso apa-apa tak ikhlasi wong jeneng aku ki pekerja budaya ki anu pancen aku berjuang untuk seni dan budaya. Beltrut. Ala sing ora percaya kowe ora masalah. Jenengan mobile pira? Siji. Ah, Siji. 5 kok. Kuwi mergo tak ewangi tuku barang kuwi. Mergane apa ngono? Mergane ngapa? Nyatuti ndekku barang. Adine aku meli duwe mobil kayak iki. Adine aku kuwalat kok.
Tak dandake wis tekor pirang-pirang yuta mlebu bengkel neh. Apa? Aku pikirku iki mergo tak catut iki apa ya. Iya. Nek ora apa-apa saiki wis dadi kok wis tak tebus. Iya, ya wis ben ora apa-apa. Aku usahaku dhewe aku nyelengi kok nyatut-nyatut. Jenengan dadi celeng bareng to? Oh, nyeronggot cengelmu. Lah, mau muni piye? Njaluk tak seronggot ya kene. Pen iso nyilem. Aku iso ya rasa mbok seronggot. Lambung. Tak kira nek tukang celeng kon jadilan kae. Ayo ben. Lingsem. Ya biasa wae wis rasa njaluk-njalukan duit. Lah ngapa? Ndak tekor. Ora wis nyo. 200 e kok. Tak jukuk tenan. Kok sik. Kene. Oh, dosa kowe. Wis kena aku. Kowe tak andani ya, kowe kelingan ora kae. Apa? Kowe sinden nek wani karo njukuk dite dalange tidanono. Ngapa ta? Arepmu aku sing ora omong werna-werna. Ya ben tak apa-apa. Wis nang tanganku ra entuk bali. Wah, lah Ciraka iki. Oh, kurang cepet sing siji digahno kena ya mah. Endi? Sing siji mau. Ya aja kok ya. Ya nggo tuku apa ta apa ya. Dilebokke kas. Go nyeleng. Ora none kasijan. Yo mangga. Lingsem yen ke Desa. Ayo cengkokmu minta apalke. Oh datang mantuk-mantuke. Ayo swara kok. Ora ana wong nyolok kok. Maju mundur iki ra ono. Ya ono bae. Hei. Ya. Neno. Nah, sesawangan kok itu. Hah? Sesawangan. Lelampahan. Kok ketik sapa cat sapa Pamundutan lagu iki lho. Sapa sing nyuwun? Ayo engko kuwi kudu jatahmu sing disuwun Ayu kok. Ditransfer. Jelas kok ya. Kok aku ora ya? Wong ki nek meneng ki malah rezekine tumpuk undung. Lah aku kurang meneng piye? Kowe cerewet meng 100 wis Kene disau. pendak dina cerewet biar ra dikai. Oleh ming bajing terus. Lucu lho iki. Lah apa? Ayo wis terus. Heeh, terus lanjut ya. Pancen cinden sing rusak bajing-bajing ya men iki. Timbu gak men. Bajing moto ndas warna-warna. Ayo, ya betah-betahe melu aku. Arep melu sapa? Ora apa-apa sing penting uang masuk ya tadi. Iya. Ayo terus. Lelampahan kang tresna tulus nadyan ing buk asmara ya yen liwat aku kelingan monggo ya yen liwat aku
nyawer nggih. Kowe lah, ana sing nyawer to? Ada dong. Wah, cangkeme. Ah? Ada dong. Lah memang ada. Dalangnya mana? Apa? Dalangnya. Ah, enggak butuh. Loh, kenapa? Enggak akan nyawer. Ya. Merganya pelit ya? Enggak, situ kan sudah nyaut duit saya. Nah tadi kalau nggak nyaut nggak dapat deh. Ya enggak apa-apa. Apa? Mas, mau nyawer lagi? Oh ya, sini dong. Ngomong wong Sentolo iki kok. Oh iya. Loh, ana sing arep nyawer lho. Oh iya. Nggih Mas, monggo nggih. Nggih. Atur nuwun nggih Mas, mungkin rezekine kathah. Oh, ono kuwi lho. Ayo sak karepe kono kok. Dalang kondang kok nyawer 100 wae muni-muni wae lho. Kene isin ora nek arep penonton lho nyawer 100 lho. Ora. Oh, ya wis. Dasare ra duwe isin. Oh. Soale cilik-cilik aku pakan aku bung kok. Dadi saiki rai gedhek. Ya wis ra. Galo kae arep nyair meneh kae. Oh arep nguyuh. Saya sudah? Sudah. Duduk. Oke. Ya. Wah ya lumayan untuk pendapatan nis. Sesuk ora keruk wedi. Heeh. Ora nyemplung kali. Ya ora apa-apa. Ya iki pamundutanku diponto-ponto ya nak. Ya.